Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki sing mriki tenanan ketingale nggih, tapi ibu-ibu sing teng mriko ketingale, Pak. Kekeselen lek masak dadi mung nyawang kula tok. Lah nggih, jawab nggih Ibu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syaras sabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji wa man lam yastati' fa alaihi bisawmi fa innahu lahu wijaun al hadis. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin, wonten ngarsanipun para alim ulama, para kiai, para ustad ingkang saestu kaula emban sedaya fatwa dawuh saha mauidhahipun dumateng panjenenganipun Bapak Sumarno alias Pak Kecik. Nggih Bu. Pak Kecik napa Pak Kecik Bu? Oh Pak Kecik nggih. Pak Sumarno utawi Pak Kecik saha Ibu Sulastri nggih ingkang kawula hormati, dumateng panjenenganipun temanten kekalih nggih menika Dik Mei kalian Mas Ulil Albab ugi ingkang kawula hormati, mboten kesupen rencang-rencang grup Orkes Putri An-Nisa yang saya hormati pula, saha sedaya ingkang para rawuh, Bapak Ibu ingkang kawula hormati ugi. Nggih, matur suwun. Sepindah monggo sareng-sareng muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bilih wekdal dalu menika kula lan panjenengan sami saged rawuh nderek ndongaaken Dik Mei kalian Dik Ulil Albab, mugi-mugi saged dadosa rumah tangga ingkang sakinah mawadah warahmah lan mugi-mugi saged anggenipun bebrayan wiwit ngalam donya dumugi akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Salawat salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih menika setunggalipun Rasul ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang wonten dinten kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Saklajengipun niki sedaya ingkang rawuh wis pokoke pengajian niki santai mawon ra nggih Pak?
Mula yo bebas. Ketunan entuk ora yo ora apa-apa. Kelamben yo kena, kaosan gandul tok yo entuk. Nggih ra, Pak? Lah nika nyatane ana sing kaos kan gandul tok iki. Nggih ibu-ibu ya antara sing kudungan ana sing ora wis bebas ya Bu nggih mboten napa-napa ya Bu. Santai mawon pengajian niki. Pokoke sing tak suwun sedaya ingkang rawuh niki nderek ndonga-ndongaaken dhateng Dik Mei kalian Mas Ulil Albab. Mugi-mugi anggenipun bebrayan, anggenipun bale wisma enggal-enggal diparingi keturunan. Allahumma nggih mestine nyuwun sewu gini yo kok didongake gen cepet-cepet duwe keturunan mergo wong rabi niku sing diarep-arep nggih anak. Rak ngoten nggih Pak nggih. Ibu ngoten napa mboten Bu? Wong rabi niku mesti sing diarep-arep anak. Ambak ngono ana sing wis rabi pirang-pirang taun donyane ngasih nglumpuk sawahe amba omahe gedhe mobile apik ning durung duwe anak. Lek golek dokter direwangi tekan ndi-ndi. Ngombe jamu yo ngasih blenger, pijet yo ngasih remek ning yo durung duwe anak. Ambak ngono sing diparingi lancar sak jebrolan metu 3 yo ana. Sak jebrolan metu 2 ya ana. Nggih Pak, nyatane kula dhewe ya ngono, sekali mentu ya 2. Nggih. Ana meneh sing urung rabi malah jedal mentah mentu anake ya ana. Nggih Pak. Ala mula niki ngantene didongake muga-muga cepet duweni keturunan, muga-muga saged dadosa omah-omah wiwit teng alam donya dumugi akhirat. Niki Dik Mei kalian Mas Ulil niat sing sae mawon, niat setunggal karena Allah, niat ingkang kalih nggih menika nderekke sunah Rasul ngleksanakaken ajaranipun Kanjeng Rasul, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Kanjeng Nabi dawuh, ya ma'syarus sabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari. Hecah nom-nom sing dolegan termasuk wong kedongori yen awakmu wis mampu rabi, yen wis wani rabi mongko do rabi yo. Napa melih kok umure wis nyandak. Mas Yanto niku nggih. Jenengan lek rabi kapan Mas? Tak entani undangane kok ya ora rabi-rabi, malah kedisikan adine. Nggih Bu? Ah niki pramila Mas Yanto mergo sing jenengane rabi niku iso ngremno netra saka perkara ala lan iso njaga farji niku kemaluan. Wa malam yastati fa alaihi bisaumi. Sing sapa wonge durung mampu rabi ning ati ngono teng-tengan Pak, pengen rabi ning nyuwun sewu ati karep bondo cepet. Ha, nyuwun sewu. Lho kok ora ngandel iki lho. Oh nak Mas Yonto kula percaya Pak, bondo cukup. Ning kiambake wedi. Ha ngono. Mula dereng wani rabi. Nggih Mas Yanto nggih, rak ngono to Mas? Kula percaya nek Mas Yanto niku duwite akeh, wonge ya rasa ning atine wedi nek ora wong wedok. Rak ngono ya Mas ya? Nggih. Nek jenengan dereng mampu rabi mongko do poso mergo sing jenengane poso niku iso kanggo tamba wong sing kepengin rabi ning durung wani rabi. Ibu pun ngantuk Bu? Dereng. Jenengan nek gadah putra Bu sing gedhe lanang utawa wedok kok wis wayahe rabi-rabekno. Mas Yanto wayahe rabi lho nggih umpamane kok durung gedhe ning disekolahke bolas-bolos dipondokke ya malah mulih niku nggih nyuwun sewu tawani nang utawa nduk kowe kepengin sekolah apa rabi? Kula kepengin sekolah Mak, lah kok kowe mulah-mulih wae nek sekolah? Nggih, wong kula nggih kepengin rabi, rabekke.
Kula dereng gadah gawean, ra masalah. Engko bar rabi tak gawekno kotakan loro kok kene dhuwur boncengan pit adol-adol siume ya ora apa-apa. Ngono Mas Yanto. Nggih ra? Nggih. Wong rabi niku gampang tur ya pinuk Mas Yanto. Sinten kok malah dayon jenengan kok dayon. Dayon ki jek cilik nika. Umure nembe pinten? Sekawan welas paling. Lah nggih, wong rabi niku penak. Tenan yakin, penak alias pinuk. Kuncine gampang, Pak. Gegeran ning wong akrami. Tutu benda tutu rupa among ati pawitane sepi ya Pak. Kancaku mburi rungono Pak. Mangke nggih Pak nggih dereng ketemu. Mas Yanto, wong rabi niku Mas, wong omah-omah niku Mas, ora kok dumeh kudu golek rupane sing ayu ora Mas. Ora kok kudu sing sugih ora. Durung mesti ayu rupane sugih. Donyane niku iso gawe ati seneng. Kabeh niku ning atine cocok, kapak-kapakno cocok. Senajan toh elek kaya apa, melarat kaya apa ning ati gathuk ya dadi Mas. Sugih kurang apa nek sing jenengane Bambang Triatmojo nika nggih rek putrane Pak Harto. Ning wong ati ra cocok ya Nur Halimah lunga. Nggih to nggih. Kurang ayune napa sing jenenge Julia Perez, Dewi Bersisik nggih ra. Lah nggih lah niku lho. Gandeng atine rapate cocok ning akhire pedhot dalan Saipul Jamil golek meneh. Nggih to nggih. Yen gampang luweh gampang nek gampang Mas Yanto wong duwe bojo niku Mas ya ora kaya wong duwe bojo kenal lewat napa lewat Facebook ya dadi bojone iso nggih to kenal teng bis kepedak sikile aduh Dik pripun sakit mboten omahmu titik dongori tak pek bojo gelem ya dadi lho nggih napa mboten lho saestu niku nandi kuwi golek bojo yen angel-angel kalangko tan kena tinumbas golek bojo ya ora kaya wong omah-omah Pak direwangi pacaran ngalor ngidul lek SMS tangan ngasih kapalen lek telepon-teleponan ngentekke pulsa diapeli ya ngentekke bensin ning ora jodone ya mboten dadi bojone nggih napa mboten nggih napa mboten Pak lah nggih tapi nek wis kadung dadi bojone nyuwun sewu tembelik kambing bulat-bulat tai kucing rasa coklat saestu ra percaya jenengan mesti ceritane penganten anyar jam 7 sore wis mlebu kamar jam 8 mateni damar jam 12 nyempalke gelar ngantene ya ora ketok ambek ngono kok taboh yo padha-padha nang dhuwur panggung mosok kono parik-parik penake ra karuan nih Pak. Kula sedhewean nih. Yo. Monggo, lha kok wayang iki Pak. Ayo saiki wayange ngadeg kabeh.
ceritane penganten kawak nek mijeti ora krasa penak beda nalika penganten baru mijet alon jare kurang seru marhaban ya Nurul Aini marhaban Jadal Husaini marhaban ahla wa sahlan marhaban ya khairat ai marhaban ya Nurul Aini marhaban Jadal Husaini marhaban ahla wa sahlan marhaban ya khairat ai zaman kemajuan cah nom-noman do bonceng-boncengan tindekake nang ngisor wit-witan ngerti-ngerti lah kok 3 wulan ceritane zaman reformasi muda-mudi dera gelem ngaji dolan iso mulai tengah wengi ngerti-ngerti meteng 3 sasi marhaban ya Nurul Aini marhaban ya Dal Husaini marhaban ahla wa sahlan marhaban ya Dal Husaini marhaban ya Nurul Aini marhaban ya Dal Husaini marhaban ahla wa sahlan marhaban ya khairal dai sallu ala Muhammad. Ibu nek mbon kagungan putra wis gedhe wayahe rabi kudu nggih ditari kudu dirabekno tapi nyuwun sewu Pak jodoh niku takdire Gusti Allah piyambak ingkang dawuh nggih menika subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha sepi niki sing ngendika Allah rumiyin insyaallah mangke mulai sisuk tekan sak teruse lombok panen terus Allahumma subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mending daripada wau nggih jodoh niku sampun ditentukke jodoh niku sampun ditakdirke Gusti Allah kula panjenengan sami mboten ngertos jodone niku sapa mula jenengan nek semerep nganten aja gremeng apa meneh protes nggih kedungori kaya ngene adohe pikantuk mranggen nggih ta nggih ana nganten sing naamatan napa sing wedok wayune ra karo-karuan sing lanang elik ya ana wong sugih dipek wong ra duwe ya ana wong ayu nek kados kula ngeten iki to Pak dipek rada elek-elekan ngeten iki nggih purun nggih kula nggih remen ra karo niku nggih remen kalih kula ning pun jodoh niku nggih to perawan entuk Joko umum duda entuk perawan ya ora kurang nggih to nggih jodoh ana sing kancanan suwi ngoten nika nggih asale ra ana rasa piye-piye mandang-mandang ya ujug-ujug seneng takoke dadi bojone ya ana wong lagune ya ana nggih to nggih nika lho antara aku dengan si dia semula hanya teman biasa ngadeg ya ngadeg nggih Pak nggih kula ngadeg dhewean terus ya ngadeg ya tukang sone Kang Zainal udat udute Kang monggo tiada api tanpa asap niki santai ngeten mawon ya Pak nggih mboten napa-napa nggih Pak nggih setengah ngaji setengah nyanyi ra ngoten nggih Pak ya monggo
Muhammad. Pak Kecek niki kula ndak boten diparingi unjukan, Pak. Oh niki. Nggih, matur suwun. Tak kira kesupen. Nggih. Ora mosok njaluk tahu susur ngarang. Lah pemain kami ngaji yo kerame-ame karanganmu lek dayon. Jenenge suwe-suwe niku lho Pak sing nggawa melodi niku ta niku kancane kula. Saya suwe tak nget-ngetke ora saya gede malah saya cilik, Pak. Nggih kok. Ya Mas Dayon nggih. Nggih. Balik ngaos melih jodoh niku ting takdire Gusti Allah nggih jodoh niku sampun ditakdirke Gusti Allah dados menapa ingkang panjenengan tampi menika ingkang panjenengan syukuri jenengan kok diparingi bojo apik bojo ayu bojo bagus alhamdulillah alhamdulillah bojoku kok bagus alhamdulillah bojoku kok ayu nek tak jak dolan-dolan disawang wong ya pantes ngoten sing elek ya rasa protes nggih disyukuri alhamdulillah bojoku kok elek nek tak tinggal lunga ndak ora dilirik wong ngono nggih Pak sing ndek bojo dhuwur nggih disyukuri alhamdulillah bojoku kok dhuwur nak benekke gendeng malah ra golek ondo nggih ta nggih sing cendhek nggih disyukuri alhamdulillah bojoku kok cendhek nek ngambung malah ra bancik ngono nggih ta nggih bojone gering ya disyukuri lemu ya disyukuri alhamdulillah bojoku kok gering nek gawe klambi malah irit nggih napa nggih nggih napa nggih Pak sing ndek bojo lemu ya disyukuri alhamdulillah bojoku kok lemu nek turu malah ratuku kasur nggih ta nggih wong omah-omah niku asline nek kepengin tentrem adem ayem kuncine gampang Mas niki mboten kok Dik Mei kalian Mas Ulil tok tapi nggih sedaya Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu sing rawuh dalu niki kula yakin kula percaya jenengan sering mireng nek kuncine wong omah-omah ben adem ayem tentrem nika 5M kengutan mboten napa 5M niku Pak mlumah sik urung-urunge kok mlumah ya kok sik to 5M nah nika wau leres modot mlumah mengkurep mlebu mentu nah ngosek penak kabeh diterangke awet nomor 1 modot iki ora saru ora niki nerangke nggih nomor 1 modot Dik Mei wong wedok kuwi kudu iso ngodot-ngodot bekakase wong lanang. Lah nggih ngene lho maksude. Wong omah-omah niku kan gak butuh seneng-seneng tok nggih to nggih. Wong omah-omah niku kan nggih mestine kepengin nglumpukke donya. Jenengan entuk modal sumbangan nek kuat tuku wedhus ya, tuku wedhus lanang mbek wedok. Ning nek ora kuat nggih gawe tuku pitik, jago karo babon. Rawurunga suwe-suwe tetep ngendok. Ngendok teteske ngono suwe-suwe lak ya modot dadi akeh gitu nggih sing nomor kalih napa mlumah wong wedok kudu siap mlumah wong lanang ya kudu gelem mlumah dadi lumah-lumahan maksude engko sik Pak urung tekan mengurep mlumah niku maksude wong omah-omah niku kedah saling terbuka boten pareng enten rahasia-rahasianan antarane lanang karo wedok AABB umpamane Mas Ulil entuk nggoto 10.000 ya kake Dik Mei 10.000 aja muni 10.000 entuk 5.000 aja boten pareng niku ndak ada yang perlu dirahasiakan harus saling terbuka sing ketiga mengkurep wong wedok kudu iso mengkurep apa meneh wong lanang ya mesti kudu iso mengkurep dadi kurep-kurepan nggih Allah ingkang dawuh hunna libasul lakum wa antum libasul lahun wong lanang niku nyuwun sewu wong wedok niku sandangane wong lanang suwalike wong lanang ya sandangane wong wedok fungsine sandangan nggih menika saling menutupi
Antarane lanang mbek wedok ora entuk nyeritake eleke bojo nang ngone tangga, ora entuk nyeritake eleke bojo nang ngone kanca. Ning wong-wong desa bolak-balik nyuwun sewu wis kadung biasa, kadang-kadang kan enten cerita ambek kancane yu tak kandhani yu ning apa bojomu ki piye to yu mosok bojoku wong sepisan mak klimpruk ngono. Kadang-kadang kan enten ngoten niku nyuwun sewu mboten pareng. Sing nomor sekawan nggih menika mlebu. Wong wedok kudu iso ngira-ngira kapan sepira nggone wong lanang niku mlebu. Iso haha iki lho. Sing ndi to sing guyu? Yanto ndi mung ora balik meneh Mas Yanto mau. Golek bojo tenan. Semoga-moga lek ndang entuk nggih. Mas Yanto melarikan diri. Sing nomor sekawan mlebu niku wau wong wedok kudu iso ngerti kapan ngene wong lanang mlebu niku nyuwun sewu. Nggotane sing kakung nak diparingke sing wedok kudu iso ngrumat sing apik, kudu iso nglumpukke sing apik. Jarene wong Jawa nek wong wedok niku daringan. Gitu nggih. Wong wedok niku perane gede, Bu, Menteri Keuangan dalam rumah tangga. Mula jenengan nggih kudu duwe prinsip. Wong lanang entuk nggoto akeh pangan sithik, entuk nggoto sithik pangan. Mosok sithik pangan akeh ya tombok no, Pak. Tombok to ya. Entuk akeh pangan sithik, entuk sithik pangan sithik. Sing nomor gangsal nggih menika metu. Loro-lorone kudu iso merkiraake kapan metune. Maksude wong omah-omah niku prinsipe besar jangan sampai besar pasak daripada tiang nggih. Besar pengeluaran daripada pemasukan niku mboten pareng. Napa melih kok terima urusan mangan, nggih Pak? Wong wedok-wedok niki napa saat ini nyuwun sewu, apa melih kok muni blonjo teng ngene bronjong ngoten nika. Tanggane tuku daging melu daging. Tanggane tuku ayam ya melu tuku ayam. Nggih to nggih, tanggane tuku endhog ya melu tuku endhog. Nek penghasilane sing kakung kathah Ibu niku mboten napa-napa, tapi nek penghasilane kakung kedhik mesake kadere trimo mangan tok direwangi utang gitu nggih. Wong trimo jangan bayem isuk dipangan mentune ya kaya ngono. Sego daging dipangan isuk ya mentune kaya ngono gitu nggih. Sego ayam dipangan isuk nggih metune kados ngoten Bu. Napa jenengan nek dahar sego sate isuk mentu terus ana sunduke. Gitu nggih. Mula nak perkara mangan mboten sah dipikir nemen-nemen. Kabeh Pak jenengan percaya napa mboten nek wong wedok sing teng mriki mestine kepengin dados wong wedok sing sae. Kepengin dados wong wedok sing sholehah. Lah pripun? Kanjeng Nabi dawuh khairun nisa'u imra'atun in nazarta ilaiha sarratska wa in amartaha ata'atska wa in ghibta anha hafazatka fi maliha wa nafsiha. Saapik-apike wong wedok nomor siji sing disawang bojone nyenengake. Dalam keadaan apapun, situasi apapun niku wong wedok nek disawang kudu ketok nyenengake Bu. Jenengan nak iso dalam keadaan apapun selalu mesem. Mangkeh nek garwane badhe tindak nyambut damel jenengan derekke duging latar nyuwun sewu kalih mesem. Syukur jenengan ambung astane. Lebih-lebih ngangge cium jauh. Lho nggih wong bojone dhewe kan gak apa-apa. Nggih to nggih. Garwane jenengan kondur saking nyambut damel aja pisan-pisan jenengan nakoki nggawa duit akeh pok sithik ampun wong lanang kesinggung. Nggih napa mboten Pak? Mboten. Jenengan ampun tanglet nggawa duit akeh pok sithik sebab wong lanang niku kesinggung. Pokoke garwane jenengan mulih waras utuh selamat alhamdulillah. Gitu Bu.
daripada garwane jenengan napa duwite mulih ning bojone jenengan ora mulih. Napa anget ngelani duit kita nggih? Apa melih jenengan wani ngundat-ngundat? Iki napa Pak? Bedino? Ngundat-ngundat niku bedino? Napa Pak? Oh, nak ngene ngeten sedaya. Tiang setrine ngeten sedaya. Ngeten ngundat-ngundat. Ya Allah, ampun Bu, kengutan nalika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj menika kondur saking Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi ngendika kalian sahabat, aku mau bengi iki Isra Mi'raj saka langit sapitu kono. Dituduhi kalian Gusti Allah sing jenengane neraka. Sahabat gumun Ibu, neraka Kanjeng Nabi? Iya. Lah sing neraka menika isine napa? Kobong, Mas. Mpun apa dereng? Dinceng wae. Ki sponsor sego kucing teng alun-alun mriko. Nggih. Nyuwun sewu kondur saking Isra menika Kanjeng Nabi lajeng ngendika kalian sahabat teng neraka menika anten kedadosan napa Kanjeng Nabi? Teng neraka menika ya Allah, sahabat isine ki wong wedok tok. Wong wedok. Iya. Lah tiyang jaler Kanjeng Nabi, wong lanang gak sithik ning jek akeh wong wedok. Lah kok wong wedok niku mlebet neraka napa? Mergo sebabe siji ngundat-ngundat. Kan enten nggih Pak nggih, wong lanang wis kondur nyambut damel ora dipapak mesem malah wong wedok mentang-mentang. Nggih, mentang-mentang Pakmu nggasil sepira kowe saiki? Iki entuk 10.000 tek Bune. Lah wong lanang lunga sekesok plok sak sore bende mulih nggo hasil sak metok ki wong lanang capopo ngono. Ndak malah muni ngono. Ngoten niku nyuwun sewu mboten pareng nggih Ibu nggih. Ngundat-ngundat mboten pareng. Shallallahu ala Muhammad. Napa melih wong wedok kok iso golek duit dhewe Pak? Niki nyuwun sewu kula ndek nika ndek suwi nika pernah nate sepindah ngoten niku mirsani kedadosan Pak. Wong wedok iso ngguta dhewe. Kula kan nggih ndek riyen dados nggih sakniki tesih nggih Pak nggih. Nyanyi ngoten niku dah. Sing lanang kan rambut gawe malah diakali kon nggawa tas wae kok. Ora aku ndek kae pisan saiki ora. Ya Mas yo, sakniki mboten nggih Mas nggih. Mboten ngarang. Nika mboten pareng wong wedok perintah wong lanang dak entuk. Nek wong lanang perintah wong wedok dak apa-apa. Tapi nek njaluk tulung mboten napa-napa. Lho saestu niku enten setunggalipun cerita malih. Kanjeng Nabi kondur saking tindakan menika dawuh kalian Siti Aisyah, Aisyah tolong aku gaweno omben, gaweno wedang. Lajeng Siti Aisyah GR Pak, mergo garwane Kanjeng Nabi menika kathah, tapi gene yo kok sing didhawuhi Siti Aisyah. Saking senenge Siti Aisyah lajeng mlayu teng mburi damel wedang karo ngalamun. Alhamdulillah sing didhawuhi Kanjeng Nabi damel wedang kok aku, kok ora liyane aku. Akhire emeh mundhut gula kleru uyah diudhek kalih merem lajeng diatake Kanjeng Nabi, monggo Kanjeng Nabi monggo. Lajeng diunjuk Kanjeng Nabi, oh nggih tak unjuke sik Siti Aisyah. Bismillahirrahmanirrahim. Matur suwun sanget sampun didamelke wedang Siti Aisyah. Pramila niki nggih kula unjuke riyin. Sing kono milik Pahdune. Bareng bakda ngunjuk gandeng gula sing dicemplungke nika wau uyah. Kanjeng Nabi bakda ngunjuk mesem. Begitu mesem Siti Aisyah matur, "Pripun Kanjeng Nabi? Eco wedangipun?" "Eco."
Saestu eco Kanjeng Nabi enak tenan. Banjur ngoten Kanjeng Nabi ngendika, tapi anu Aisyah, aku ngombe nek ndelokke kowe ora ngombe kuwi ora tegel. Mula raketang sithik, raketang sak srupan iki kowe ngombe yo. Mboten Kanjeng Nabi. Wedang niki saestu 100% kula damelke khusus kagem panjenengan. Ora. Kowe raketang sithik ya kudu gelem ngombe kaya ndek mbiyen kae lho degan siji serotan loro. Niku nek cara cah nom-noman sakniki bareng dibujuk Kanjeng Nabi, bujuk nika wau Siti Aisyah kersa ngunjuk. Nek Kanjeng Nabi badhe ngunjuk langsung mesem, tapi nek Siti Aisyah badhe ngunjuk langsung kelakon dek semaput, Pak. Mergo napa? Masya Allah. Uyah. Bareng semaput lajeng wajahipun disap kalian Kanjeng Nabi. Menika Siti Aisyah sadar langsung saknalika nika nyuwun ngapunten Kanjeng Nabi, nyuwun ngapunten. Lah ana apa? Asin. Wedang nika wau asin banget. Lajeng Siti Aisyah nyuwun ngapura dhateng Kanjeng Nabi. Ora Aisyah. Saking tresnaku anggonmu ngladeni aku, walaupun garam terasa manis. Pak Din. Nah, niki umpama Pak. Bojone jenengan damel wedang meh ngeki gula kleru uyah Pak. Kira-kira jenengan mesem napa nesu Pak Din? Mesem napa nesu Pak Din? Setengah mesem, setengah nesu. Malah ngamuk. Mula mriki mboten enten nabi Pak Din. Nggih ra? Sing nomor setunggal niku wau mesem dalam keadaan apapun. Nggih, sing nomor kalih wa in amartaha atau atska, ketika diperintah selalu menjalankan, selalu taat. Nek diperintah garwane selama perintah niku wau sae, selama perintah niku tidak bertentangan dengan ajaran agama Islam, maka harus segera menjalankan. Dik ngaji, ngaji. Dik sholat, sholat. Dik pijeti. Kadang-kadang mboten. Dik pijeti, ngoten niku malah muni-muni. Walah penak-penak men Pak. Sembarang karo akon, sembarang karek akon. Aku ki lho ning omah awet tangi turu, wis olah-olah, rampung terus sasah-asah, durung ngedusi bocah, durung ngresiki omah, bengi jek gramah-gramah. Nggih ra? Kadang-kadang mboten gelem tapi nyuwun sewu Bu, jenengan mijeti bapake jenengan sak pijetan niku ganjarane 10. Apa meleh Mas Ulil kalian Dek Mei nggih demik bun-bunan 10. Mudun sithik janggut 20. Tekan pundak 30. Mudun meneh nggih saya luh-luhan, saya kathah nggih. Sing nomor 3 iki musiknya setel sik yo. Awake Pak, lagu napa Pak? Nyuwun lagu napa? Angge-angge orang-orang. Napa Pak Din? Tabrak lari nggih, monggo. Tabrak lari terus jenengan. Oh wis ben ya, wis ben yo. Tabrak lari. Kira sing penting alhamdulillah kula pun dugi mriki nggih nyuwun ngapunten Pak Kecik ingkang kathah. Aim jadi upload. Monggo tabrak lari. Ayah ibu
Shallallahu ala Muhammad. Niki kanton setunggal sing terakhir wa in ghibta anha hafadhatska fi maliha wa nafsiha. Wong wedok sing apik sing nomor 3 nggih menika nalika ditinggal garwane kedah saged jaga donyane, kedah saged jaga awake dhewe. Ibu nek garwane jenengan tindakan nyambut damel jenengan ting dalem ndongake syukur salat duha tambah maos Quran nggih. Ampun sekali-kali garwane jenengan tindakan napa melih kok tindakan nyambut damel tebih wong karang dalan pakan niku dhewe-dhewe nggih Pak nggih. Enten sing golek pakane teng desa nggih enten sing kadang-kadang direwangi teng luar Jawa ngoten niku nggih enten. Nek jenengan gadah garwa teng luar Jawa saestu jenengan teng dalem mang kathah-kathah ndongake ben garwane paringi lancar slamet angsal rezeki halal lan barokah ngoten nggih Pak nggih. Aja kok ana ciper ning tengah sawah monggo mampir bojoku rane ngomah ana turi ning pinggir guwa mampir mriki bojoku mompong lunga ya Rabbi bil Mustafa bali maka sidana waufir lana mamado ya wasi'al karami ora apa-apa penak Anissa ora nggih. Mula Bapak Ibu nggih niki sekali lagi terakhir paling terakhir saestu nek garwane jenengan tindakan jenengan jaga bondo donya kalian jaga awake dhewe nggih. Nek ngerti garwane meh kondur omahe diresiki ben rapi ben bersih ben indah ajeng mapan sare jenengan tawa kalian bapake Pak ngersake napa mboten ngoten basa nggih Bu nggih. Ibu nggih nate tawa kalih bapake. Bapake nate ditawani Pak. Alhamdulillah nak ngoten nggih Pak nggih. Luar biasa nak makaten. Nak syukur nak ditawani syukur basa nggih. Sebab wong wedok sing ngoten niku Pak gelem tawa-tawa kalih garwane kok gelem ngladeni niku ganjarane padha karo wong nglampahi salat sunah 20 rakaat nggih. Alhamdulillah nek ngoten nggih. Mboten parengah mosok baleni terus Pak. Walah kula yakin pun mireng sesuk nek syutingane dadi ben disetel-setel ngoten mawon nggih. Aja sekali-kali Ibu garwane jenengan kondur wah malah jogane kotor belek teng trecek kursi ning dhuwur meja jenengan radandan radus rawedaan ra apa malah kotang karek separo tememplek ning awak niku ampun nggih nggih ketoke perkara sepele ngoten niku sing marai wong lanang sakniki do wayoh nggih napa nggih Pak. Nah pola mila Pak ning ya jenengan aja mentang-mentang wong lanang pehne Gusti Allah dawuh ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa wong lanang niku pemimpine wong wedok ning nyuwun sewu jenengan dadosa pemimpin ingkang adil, ingkang arif, ingkang bijaksana nggih Pak nggih. Aja wong wedok salah sithik plek, wong wedok kleru sithik plok. Mboten pareng nggih. Saling menghargai, saling menghormati sebab wong lanang mbek wong wedok niku nggih saling membutuhkan. Nggih ra Pak? Lanang karo wedok dosane akeh pundi Pak? Lanang karo wedok dosane akeh pundi Pak? Sing nesunan lanang apa wedok? Sing nyentak-nyentak lanang apa wedok? Sing gremeng-gremeng lanang apa wedok? Sing rabinan lanang wedok? Lanang. Pun nggih, saestu saling menghargai, saling menghormati. Kagem Pak Sumarno niki kula nyuwun pangapunten ingkang kathah sagete kula nggih namung urun donga dhateng putra-putrinipun panjenengan nggih mugi-mugi saestu anggenipun bebrayan saged dadosa ingkang sakinah mawaddah warahmah
Mugi-mugi saged langgeng fid dunya hatal akhirah. Nggih, niki bapak-bapak sedaya sing teng mriki selamat menikmati persembahan dari Anissa dari saya sampai di sini. Mohon maaf atas semua kesalahan dan kekurangan nggih. Dan niki kula nyuwun pamit kagem Pak Sumarno nggih sedaya masyarakat ingkang rawuh dalu menika. Saestu kalepatan nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.